Oma boys, lokasinya Surabaya, Surate SHM, mek 10 meter toko jalan raya. Deloknya, cak jalan raya nih lo. Iki toko jalan raya Pak kali ku mek 10 meter. Lo, oma yo ready unit. Wes free pager sing gede ngene iki rek yo. Lo, fasa depan delok entah wapi polo lali di Solawati rek yo. Free pager, free loster, lo. Terus lo tak spino karpote gede rek yo, tenang ae lo. Omah iki dukur sisan, masalah fasa depan sing nduk kene iki karpote wis ono lampu yase, perpaduan tali air, tengah-tengahne ono jendela sakurane dadi apik, ndukur wis granitan. Lah iki senengane arek-arek nduk kene nih. Ono apa nih? Ono ruang tamu outdoor rek yo. Nek rasan-rasan wong sak Indonesia Raya. Lho, dadi nek amune ana tangga ana wong liya dolen wis deken kene ae gak usah mlebu. Langsung rene, Cak. Lah, iki pintune kok. Oh iya, iki plafone wis drop ceiling, wis ana lampu hiase yo. Lho, ruang tamune gede, wis full wall molding yo rek yo. Plafone sepilo, Cak? Boys. Lho, ana lampu hias, lampu kristal. Lah lho kono iki ono jendela gede. Dadi pencahayaane omah iki wapi terus dukur. Dadi tenang ae omahne adem. Kamare ono loro. Lah iki kamar pertamane yo. Wis ono jendelane dadi tenang ae anti pengap-pengap ya rek yo. Terus enake apa maneh? Pintune. Lho, pintune sliding rek yo. Lah nek dienggo icil iki enak kedap suara nek pintu ngene iki. Yo, au ngono yo. Nah, terus kamar kedua nih. Di kamar kedua nih lebih cilik tapi tenang aja ono jendelane tadi anti pengap sisan. Nek masalah pintu tenang aja podo sliding rek yo. Loh, wis luwunyu sisan. Langsung mlebu rene, Cak. Mlebu rene iki sebelah kene iki ono dapure. Ngel wis keramikan sisan lho. Keramik lho wah rek motive rek ya aku kepingin rek. Lah kari ini ono kitchen set tok. Terus nduk sebelah kene iki ono kamar mandi. Kamar mandine yo duduk. Terus apa iki? terase gede wan ono shower minine exhaust ready. Dadi nek misal awakmu sing senengane pup ambek ndelok film cocok iki rek yo masih sampai 2 jam nggak apa-apa. Lah iki enake maneh wis ono nggone jemur klambine. Biasanya bunda-bunda ambek bosku iki takok Kur, oma kok gak ada tempat jemurane terus jemurin nang ndi nang kene. Numburi wis tak tempat jemuran. Lho kore ku fiber, udan enggak udaran panas tetep panas wis ono keran banyu ono nggone pembuangan air. Pek gawe umba-umba. Wis rene tak jelasno untuk masalah ukuran. Lah, oma iki lokasine nak bakal mek 10 meter teko jalan raya. Surate wis SHM regane cuma 500 juta bisa nego. Lho, kurang enak apa? Wis ndang digas sing ndelek omah budgetnya 500 juta, lokasi ini cedek jalan raya, gak mlebu ado cuma 10 meter ae langsung digas rene rek yo. Wis tak tunggu serangan kabeh, urip songo-songo kurang siji swarga. Bye bye.